ya, Nduk. Alon, watuke wis gigil. Ya Allah. Rumasane kowe seneng-seneng dadi bojone Hani, malah ndang disejakne mati tanggamu. Lah iya to wong Hani ayune kaya ngono to, Le. Alah kapan gareng ndang mati bojone tak suring. Beteke wong cemburu. Apa aku ya pilih mbamun ke. Beteke wong cemburu. Sing njaluk lagu Mas apa? Pak. Iya, Mbah Dakun. aku ya pilih Mbah Dakun kae, tak tinggal tanggapan ning ndi ya aman. Lah Mbah Dakun ora penting. Dia aku ndek bojo kok tukang kendang kaya dalang ini nyepaki tanggoku. Lah kok iso? Lah aku mendino tanggapan dan ndek bojo Mbah Dakun aman. Tinggal kelakepan ngono wis golek wedang dhewe. Iya, ya Mbak ya, sehat ya Mbak. Tenang. Napasan reng. Ancang-ancang subur reng. Dipolke reng. Out. Penak reng. Pol. Yuk. Tenan ngeten iki. Bar jereng ngoten dienggokne langsung. Lek penak tegese neh kowe. Ya, kowe pengen apa ora? Gak Kowe pengen apa ora? ora. Oke, genten saka ngarep. yen memajang mengkaro Kowe ora pengen tenan. karo janur gini ya gue Coba kita Mbak Lusita reng. Penak reng kita reng. Kowe pengen apa ora? Pengen kuwi ning meneng ae. Kowe pengen tenan apa ora? Alon ayo Pakmu. Aku kudu yo ae. Iya, Mbak. Iya. Bojo tuwek iki ya kudu sareh. Iya, engko langsung uyahno wae tak tukne ning timba. Gila nih. Kok ngeraung? Kok ya. Iki masane aku ki masane lek karo Lucy aku kok mbok anggap wedhus donggo apa piye? Ya lek wedhus donggo kuwi mbok raupi uyah ki beleke mari. Lah iki dirma menungso lho. Kowe ora ngerti to. Nyuwun sewu kotoran sapi itu. Pripun? Kowe iki dianggep wedhus domba ki mergo rupamu putih. Tetapi aku yang ngantek kira iku rupane bahaya. Wong rupane kok wedhus domba karo gagap Hani karo Yovika. Malah sedakne bongko tanggane dadi raupi kuwi mau lho. Iya, gara-gara kuwi kok ya. Ayo. Kok ndi mau? Teko nggone Mbak Dakun. Nati cap. Kembang ya. Hop, mapane sing rada kepenak. Mbah Dakun bene seneng ditata wong wedoke sing manut marep rono. Pripun Mbah Dakun? Mbah Dakun pripun Mbah Dakun? Majeng teng mriko napa majeng teng mriki? Rene jalukane ya. Wis, yuk. Ya to lek karo aku Mbah Dakun lak senyum-senyum. Lek karo sing nom ora konek. Tapine rek iki ya senyum ya senyum, tapi nang ati ki enenge Ndak. Yuk. Kok kaya mentak ndak. Iki tak semure kok, Bang. Oh, kok muni kok ora. Mbak Lucy ki lek ngene ora kok. Ora. Suarane mlaku kono tek kutukno tek mutek kutukno tek. Oh, ya klotok. kambang wae wata Awas, ancang-ancang, Reng. taan
Kosokan ku lho. On. Karepe ndang on. Aku yo iya. Gunung Pas boleh. Yo. Sendal dengak temanuku dengak-dengak kicau temania iya itu wes hop iya Kecer kabeh kok ngendi-ngendi. Kesuwen. Kowe iso ngadeni bojo tuwek ora kowe iki? Iya. Suaranya mak kluthik, Reng. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah. Iya. Piye to? Ora jreng, Reng. Badakun pripun tokok pun Pak Krempyek niki. Nyuwun idipalilah donga king jenengan. Mosok marepmu jajar ana yo. Wah, mejen, Reng. Mejen. Oh penake kaya ngene lho. Ah, Penake kaya ngene. Mbawuk ya padha mak kotak. Asem. Ora jodoh, aku ora jodoh koyo karo awakmu. Lah terus jodohmu karo sapa? Ayo le, rono le. Ndang tak kentu. Bae panggah karo dakon. Awakmu kowe iso tetep seneng karo dakon. Lah karo kowe ora kena. Apa mbok jajal piye aku tak siap. Ora usah. Jajal saya tak siap. Ora usah. Iya. Ya to, ora iso panggan. Sabar. Entakno Mbak Ani. Ayo. Mati cap. Pacita saremi remuk, Reng. Wis entek. Kuat boyokmu lek ndek bojo enom. Panggah badakun nunggu nang kono. Badakun nenek karo Mbah Wajib aku wis to. Lah mbok jegleng bocah semene aku tetep kuat. Sing siji badakun, sing loro Mbah Wajib. Endi Mbah Wajib ndi? Oh, Mbah Wajib brayine gede dhuwur. Oh iki lho. Oh, gini kira saya Mbah Wajib nggih. Lah ya Allah. Aku tak karo Mbah Wajib wae. Awakmu yo Alah jendela ndang turu. Mbah Wajib ki, Mbah Wajib moden lho. Aja ora sidak. Dah aku. Mbah moden lho iki, Mbah Wajib iku Mbah moden lho nggih, Mas. Oh, nggih, no. Oleh Mbah Wudin ora saleh. Lah kenapa? Mbak Lusita? Nang Kuwi ndi? Mbak Modin nggih, Mbak Perjonggong nggih. Aku kok disuwuk wedi aku. Suwuk apamu? Lah ning ndi niku pocong lho, Le. Kong pocongin jenengan tinggal omah mawon. Iya, mangga. Tak aturake taping gunung menika dumateng yang mirsani saking live streaming Mas Gareng. Nggih. Saking Jakarta nggih menika Pak Murdangin. Nggih. Nggih, nika nggih Pak Dalang saking Jakarta, Pak Murdangin. Mugi
sedaya sederek kula saking Tanjung Rejo. Sami Nggih. mirsani nggih matur nuwun. Nggih ugi menika Dikatakan dumateng menika Pak Soekarno saking Tanjung Gunung. amin nggih sembah Mirsani saking live streaming nggih. Nggih, insyaallah. wonten melih Nggih kalih Pak Langkir Tanjung Rejo ugi mirsani nggih matur nuwun rawuhipun dipun sekecahaken. nggih sembah nuwun rawuhipun ugi Mbak Lusita Brahma Nggih. menika rawuh saking Laladan Magetan Oh nggih. wonten Pak Trimo Pratama Pak Trimo Pratamai piyai asli kok Amerika Serikat. Lah kok iso? Tapi asli bule lah kadian rambutnya putih ae. nggih Piyai awet bagus ae. Dereng mantu to, Pak? Oh lah, ya bar ke ora ndang kena kebayang. lah iya kok ya ben-bengi Nggih Pak Trimo saking Magetan nggih alhamdulillah matur nuwun rawuhipun dipun sekecahaken Pak. Dipun sekecahaken nggih. nggih Mbak Nen Mbak Panas. Endi Mbah Nen? Mbak Nen iki Oh alah dek iki rawuh, sakniki rawuh. Mbak Nen ki selalu aktif yo. Nggih, selalu aktif kaya Pak guruku. Wajahe kaya Pak guru agama. Senengane ning mburi panggung Mbak Lus. Napa? Jawel-jawel bokonge sinden. Mosok. Nggih. Mbak Nen niku oh awakmu mah dijawel lho Boten adikku. adekmu dijawel lho Dijawel. ngerti nang Sumarata Napa? dirogoh Yo. Oh, urung tahu ngerti. Gase sinden kok. Kadung metu gase mendung. Koyoke ayu, tapi gase kaya racun. Pinter, Mas. mangga Panas. Oh, dan Yo. panas udan udan panas saling aling capek genang Yo.